Shallu ala Nabi Muhammad. Bismillah. Den sembah niring ulun kapurba risang ngamur bingarat. Mring sanan ingkang mring kanan siang tasih mawe buka kang sawega Masireng telahan nyewang kanan mamuju nyewang ong Sidam awit amastu silat mring Hyang Jagat Karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langening mlebis tumaksih lestantun lampahing budha sinantur tutur katela tetula tulat mring Raden Parabdya winisuda trengkang dina madama pinardi tampeng lalata mangya tegap wasananing gupita tawa rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung sangur wengkata sitebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik tuting basa tume gunung nemu surasa yen narasaya karaos mulajari wangrasa wani purhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma angilukaca. Jarwe mung cacah carita lebet wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejatine mirsan pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darung Hyang Kartika wis kenur putrating kawasa. Sahari ratri angidri bawana perwateking duksina gilir gumanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tothung lantang karo tumangker toya sinirambun toya jawah patung rembyah. Dado pandang kutu-kutu walang katuka buronono yang burono dado branan tanpa wicalan padang terawan sang bang renang kang ngarsa murbawani jagat mungguing jagat weton tumunggung-unggung unggeng galengan munggar abang merengang ngalamun kausayan dilan-dilato bumi saya tang sumurup sang bang ngarka katon seblakanat kuning abang esmu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanem katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru maya-maya bocah ing gunung nemelan gendan kasinguring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu saleh kawula dase dene larsa ngabaya buka garap Tegal sawahi anglur silur tatanana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukundi anggiring raja kayane sawanana pirembagan sumur wangi. Sang Hyang Arga tanggu saya inggil wis katon mela sinari jagat ring kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samya rebul bada rebut teja rebul kekuwung. Prandene datan wonten kang amandan kuwung ing praja negari Ngastina. Ya negari Gajahaya, ya ing Liman Benawi, ya ing Guru Janggala. Apanjur karo pambukane kandha sarading mangke. Krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo pebanjaran sinasapan toya Benawi, dinampi ombak samudra pinang langun kang tanpa wakun. Pekating maningal kapantuk uruting cakrawala, wane-wane jagreng wisi. Sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya susuwing peksi lawet myang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri roe-roe ron kelapa bumi subur pasiten mawur. Satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang wening nirtani. Iline pinara para plane tinampi wadhuh pinentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning Narakesema. Mokal pangola ing tetani bebasan tatanana bumi sancing ganggang sela. Sada tinanduran kang ora kapipandya Bathari Sinangguran Pasabinan Yaya Rukmisari kang pinangga pratiwi. Pategalan rengga pulo wijeng ngambi godhongane ambi kowe nganti kaya manglung-manglung wiwitane. Para kependhem, para kesimpar, para gumantung sadya tan kuciwa jinawi dukulan kang mawing sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka. Lamun sang kaglaring bangunan ampun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Tatanana carane kandhang aku nancing malang labet tebih saking tindak durjana judi. Samya sayek saka kadya karo nusa bangsa tuwe negari Gajahaya. Genggeng binasake negari Ngastina kusum lagi mancing marang jaman kuno. Panjang punjung pasir pawukira jinawi gemah ripah karta tata tur harja. Dasar guru kang gedhe bori padang jagat dhuwur kusita tatu kuncarane turta kasusure manca praja lah senenta wau. Ing ngasta pusarane adil bangsa negari Ngastina. Menang rodano camna dasa namaning Sang Nata dasa 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana. Ya Sang Prabu Jaka Pitana, ya Sang Jaya Pitana, ya Sang Kurawendra, ya Sang Dastarastratmaja, ya Sang Gendari Suta, ya Sang Tripamangsa, ya Sang Prabu Gandarya. Nalendra wektu bumi jejekakan kautamani sajuga lenggah madaring dampar jana. Ora mantra-mantra sipating Bathara. Jaya dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi Wangijawanta. Binayang bayang sang janing para hapsara hapsari. Kawis ketinggal manggu tanggu Jaka Paloro loro. Datan kantun rawuhipun Sang Hyang Nata tungguling para jon garing Ngastina. Sang janing para pinusepuh nujung brahmana pandhita anenggih ingkang ketingal lenggah. Wonten samadane kedaton negari Ngastina anenggih pandhita ngetal kandha Sang Mahatma Resi Wara Bisma. Ingkang eyang saking Sang Prabu Duryudana mengeraken penenggahipun nujung negari Ngastina pandhita ing saka lima Sang Tapa Begawan Durna, ya Sang Kumbayana, ya Sang Baratwaja Putra. Sang Begawan Durna mengeraken penenggahipun senopati ning negari Ngastina nenggih nata ing awangga Sang Prabu Karna Basusena, ya Sang Surya Putra, ya Sang Suryatmaja. Manglu pangrucitaning driya pisawanipun pepatih negari Ngastina minangka Rangkanata pidaleming Plasa Jenar. Nenggih Sang Rikanapati Arya Sengguni Arya Suman ya Raden Trigantalpati. Manglu ingkang sowan minangka pamungkasing driya pasewakan negari Ngastina. Nenggih satriya ing Tirta Tinalang. Nenggih Sang Raden Arya Kartamarma. Para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyal rapet pepet bibit prasasa tatopan dengkul datan pasela labet sekadhaing para seba ing jaya mludak gendera ronteng bulung-bulung kitrangen danu yayahe mondeng mangsa labuh payu megar mendhi jamur barating mangsa rendheng tumbang ngrangap jati ngarani mangsa katiga pranduri tinggal tidhem jinem madaning pasewakan negari Ngastina. Nadan godhang tatan ingkang obah samirana tatan mampah kabiyarsa mung swaraning pradangga mewah pangling waranggana sigra murwani pangantikan dados kumangling wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan tanggaping sasmita Sang Hyang para kawula rasa ngangsek pisawane. Panjenengan ingkang sasangka manyar. Mangkara ning puri mangken tanpa siring. Emas-emas murub ning langit. Sritinon ning pasewakan busana maneka warna. Ong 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 Sepa Puspiteng udyana Miwang panjra Sarawa rukma Ranggeng manik nara Narawata Obro prabanya kang sumirat kenyaring reksa kaliwaran ler ki laci siring Cendhate ong wimbo kekandha amre mi katyuping maruta mandu Saparan mangambar ungas Dewang Sukmana mangadili luwih ana sasmintaning sejagan pasisaning Bathara. Nun mangke Kanjeng Hyang. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma Ketal Kandha. Sarawuh patuko Kanjeng Hyang Bisma wonten Datulaya Praja negari Ngastina. Kanjeng Hyang ingkang wayah pun Jaka Pitana ngaturaken sembah sungkem ingkang wayah kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kandha. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma. Ong Mas Trama sidam sing aring bawana langgeng. Ya ya kula putu Prabu Duryudana nggih. Sira wayah Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ngaturake sembah sungkem ana ngarsanipun Hyang. Wis pun Hyang tampa gawe lega legawanipun Hyang tiba sepadha-padha nggih kula putu Prabu. Ora lewat pun Hyang ngaturake salam taklimipun Hyang kunjuk ana ngersane putu Prabu Duryudana, putu Prabu Jaka Pitana. Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma iki pareng pangestu patuko salam taklim sampun kula tampi. Akarya cancang bocah ing weni demawing wijang rumaketing mertuya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging ra kajiwanan. Kanjeng Hyang mboten langkung kasekecan lenggah padu Kanjeng Hyang Mahatma Resi Wara Bisma wonten praja negari Ngastina Kanjeng Hyang. Ya ya nggih putu Prabu ya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang. Anggonipun Hyang lungguh ana ing Datulaya praja negara Ngastina. Putu Prabu nun mangke bapa reban. Bapa Penemban Saka Lima, Bapa Penemban Durna, sarawuhipun Bapa Penemban Kumbayana ingkang putra ngaturaken puja pangasta mugia kunjuk Bapa Penemban, Bapa Penemban Durna. Astaka swala sila pertapa sumarante sumarante hawela hawela gamanaka kula gaprit kantil pututing selikur. Kula anaknan kula anaknan inggih nggih anak Prabu, anak Prabu Jaka Pitana. Amiji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Saka Lima nggih. Salam taklim utawi pudya pangastawa sampun ingkang bapa tampi akarya bombong tiasmanahipun ingkang bapa. Mboten langkung kula ngaturaken puja puji astuti lestari wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana. Mugi anggenipun lenggah wonten ing Dampar Cana negari Ngastina sageta mangke rahayu wilujeng widatane sambi kula mboten wonten alangan setunggal punapa anak Prabu, anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Penemban Durna iki sampun kula tampi mugi ndayanana marang kasantosan lair lan batosipun ingkang putra. Mboten langkung kasekecana lenggahipun Bapa Penemban Durna. Kula naknan, kula naknan sampun mboten kirang prayogi anak Prabu, anak Prabu Jaka Pitana. Nun mangki Kanjeng Hyang. Mesti mawon damel kaget manah Paduka Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo. Teka dinten samenika ingkang putra pun Jaka Pitana angaturi rawuh Paduka Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo. Mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun Paduka Kanjeng Hyang Bisma. Kanjeng Hyang Putu Prabu wonten timbal kadhawuh. Yektine pancen uga akeh sartane tuwa tandha pitakon sakjerone manahipun Hyang. Teka wektu dina iki Putu Prabu nimbali kelawan sowanipun Hyang kamangka beda lan adat sing wis kelakon. Pendak-pendak Putu Prabu nganakake pasewakan kuwi sing dirembug ora liya mung ngrembug babakan patine para Pandhawa. Iki nanging ngene. Blaka Suta Blakutan terus tangguhipun Hyang ora nutup-nutupi pun Hyang walaka ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Kalamunta kaget sartane bingung. Manahipun Hyang uga bombong sakjerone atine pun Hyang ngetal kandha. Teka wektu dina iki beda lan adat sing wis kelakon janur gunung Adingaren. Iki sowanipun Hyang tinimbal ana ing praja negara Ngastina iki disuwuni priksa. Sartane pun Hyang disuwuni supayane mejang ana ngersane Putu Prabu. Kepiye seranane nggone nggayuh wujuding wahyu kanarendran. Putu Prabu, perkara kang mangkene iki gawe bingung sartane gawe mongkok uga bombong penggalihipun Hyang. Teka Kurawa kuwi urung tau sepisan wae nampa sartane nggayuh wujuding kanugrahan arupi wahyu. Teka wektu dina iki Putu Prabu Jaka Pitana nimbali sowanipun Hyang kapurihipun Hyang mejang ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana kepiye seranane nggone bakal nggayuh wahyu. Nggih. Pun Hyang mongkok, pun Hyang seneng sartane bombong penggalihipun Hyang ngetal kandha. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Hyang. Pramila gandeng sampun cetha terwaca pamintanipun ingkang wayahipun Duryudana supados sarawipun Kanjeng Hyang Bisma menika amejangaken kados pundi serananipun anggen paduka utawi ingkang wayah kepengin gayuh wahyu kanalendran ingkang sinebat wahyu cakraningrat. Iya. Ing pengangkaipun manahipun gegayuhanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana menawi ngantos ingkang wayah samangke kasinungan wujuding wahyu kanalendran ingkang sinebat pun wahyu cakraningrat ing panggayuhipun benjang satedhak turunipun Prabu Duryudana badhe nglajengaken turas keprabon negari Ngastina lintir gumanti keprabonipun ingkang wayah pun Jaka Pitana samangke satedhak turunipun ingkang wayah pun Gendari Suta. Pramila Kanjeng Hyang gandeng paduka sampun rawuh wonten praja negari Ngastina. Monggo sumawi kula aturi amejang kelan ingkang wayah kados pundi serananipun anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu cakraningrat Kanjeng Hyang. Ya ya. Yen ta wis cetha terwaca dawuhe wayah Prabu, saiki pun Hyang mung arep matur. Wong sing nggayuh wahyu utawa wong ingkang kepengin kedunungan wahyu mono piyandele mung telu. Piyandelipun namung tiga. Ya, ingkang sepisan ya kuwi jajak. Ingkang sepisan menika jajak. Ya. Ingkang ping pindhone jujuk. Jujuk. Banjur ingkang ping telune jejeg, teges jajak, jujuk sartane jejeg kuwi kudu diduweni kelawan anggane titah utawa kudu tukul ana sakjerone penggalih titah yen to dheweke kepengin kesinungan wahyu. Inggih. Ingkang sepisan sing aran jajak, jajak kuwi tegese apa? Jajak kuwi tegese kudu iso mangerteni marang cethek jerone kahanan. Ya jati dirine pribadi. Teges awakmu dhewe iki kudu mbok jajaki, kudu mbok tindingi. Kira-kira wis apik apa durung? Kira-kira wis pantes apa durung lamun to kepengin gayuh wujuding wahyu kanalendran, ya wahyu cakraningrat. Nggih. Kuwi jajak. Sabanjure jujuk. Jujuk kuwi kudu tansah anjujuk utawa anuju marang tingkah laku tindak tanduk munamuni solabawa. Kuwi kudu dijaga. Kuwi aran jujuk. Teges jujuk kuwi kudu njujuk marang bab ingkang prayoga sartane nyingkiri bab-bab ingkang asipat candala budyangkara. Kuwi jujuk. Nggih. Banjur ingkang telu jejeg. Lah iki sing angel nggih, angel digayuh dening saben titah, ora saben-saben titah bisa nglakoni jajak jujuk sartane jejeg. Jejeg iki bisa krasa yen to sepisan dheweke wis njajaki, ping pindhone dheweke wis njujuk marang perkara kang prayoga patrap sing becik, kudu iso njejegake. Nggih. Teges yen to wis iso njajaki kelawan jati dirine, iso nintingi kelawan awake dhewe, sartane ping pindhone iso njujuk kelawan marga ingkang bener, kudu iso tansah njejegke. Teges ora mingkuh, oh sartane ora wola-wali sing dadi ngendikane, ora mencla-mecle sing dadi guneme. Kuwi jajak jujuk sartane jejeg. Lah saiki aku tak takon karo putu Prabu Duryudana. Apa kira-kira nggonmu ngregem piandel telu kuwi mau apa kira-kira wis mbok pikir kanthi tenanan? Apa nggonmu arep kepengin gayuh wahyu kuwi mungkin arya abang-abang lambe? Apa nggonmu kepengin gayuh wahyu cakraning rat kuwi pancen lahir batin tenan? Kanjeng Hyang, piye putu Prabu? Yektosipun sampun lair lan batos anggenipun ingkang wayahipun Jaka Pita anggenipun badhe gayuh wahyu cakraning rat. Katiti samangke sampun kula tata lair lan batosipun ingkang wayahipun Duryudana. Malah kula ngaturaken panuwun. Wondene patu Kanjeng Hyang sampun amejam dhumateng ingkang wayah. Ya, siji ngene nggih, siji. Siji meneh pun yang ngimbuhi lan apa kang dadi aturipun yang ana ngersane ku putu Prabu. Nggih, kados pundi Kanjeng Hyang? Wong sing arep nggayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Wong sing arep nggayuh wahyu kuwi kudu tansah nengenake marang prihatin sartane ngedoi marang tumindak seneng-seneng, ropian-ropian sartane kekemul bondo donya. Ya pancen bener. Wong kuwi ora luput saka gegayuhan menungsa utawa titah kang gumelar ana ing jagat iki ora luput nggone duweni rasa kepengin mukti ngawibawa nyakra mati mbau denda. Nanging ewa semono nggih, gandeng sira putu Prabu kuwi wis wadeg nalindra ning praja negara Ngastina. Jeneng sira putu Prabu Jaka Pitana kuwi wis kekemul bondo donya, derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa sugihmu. Nanging ndak jaluk yen to pancen wis lahir batin tenan kekarepanmu, nggonmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat, perkara kadonyan kiwakna luwih dhisik. Perkawis kadonyan kedah kula kiwaken liripun kados pundi? Mbaleni aturipun Hyang, wong sing kepengin gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Mergo nggone nglakoni prihatin kuwi kudu laku tapa brata, ya talak brata, mesu budi ngulir budi ngasah kadiwasan, ngeningake sartane ningkemake sartane niti narbuka lawan babanawa sanga. Tumindak angkara budi candala sartane tumindak seneng-seneng ya tumindak kadonyan kudu dikiwake luwih dhisik. Nggih. Jalaran sing jeneng wahyu kuwi bakal tentrem manjing ana nganggane titah. Waton titah kuwi bisa meper sartane bisa ngendhake marang mubal babal ingkang nepsun. Mangkono mungguh dawuhipun yang ngersane putu Prabu Jaka Pitana nggih putu Prabu. Siang pantara ratri amung cipta pulun tanono liyan kaeksi mila katur kang candha mane prasasat ragang Kolon kang sumembah ong Jagat Dewa Bathara Paman Paman Patih Arya Sengkuni. Kawula nok-nokna inggih nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula ingkang paman sumadong dawuh. Paman wonten timbalan kaget raos ing manahipun ingkang putra pun Jaka Pitana sareng nampi sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma ngetal kandha bilih anggenipun ingkang putra kepengin gayuh wahyu cakraning rat utawi wahyu kanalindran kedah laku tapa brata laku priatos miturut pamanggipun Paman Patih Arya Sengkuni kados pundi? Nuwun sewu lho nggih ingkang bapa sumela atur. Nggih paman kasumanggaken. Kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kepengin gayuh wujuding wahyu. Menika kula metangaken wonten ing kalih perkawis. Kalih perkawis inggih. Sepisan kula nuwun sewu. Wahyu menika menapa wonten wujudipun nggih? Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Jalaran wahyu menika tukul saking salebeting manahipun pribadi. Inggih. Ingkang angka kalih menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe nggayuh wahyu. Kamangka kula nuwun sewu. Miturut petanganipun ingkang bapa ing kepatihan menika tiyang ingkang kasinungan wahyu menika inggih tiyang ingkang nggadahi derajat pangkat sugih brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Gesangipun wonten ing alam padhang menika saged mukti ngawibawa Nyakrawati ambau dendha menika tiyang ingkang sampun sinebat kasinungan wahyu. Nggih. Lan sepisan malih kula nambahi ingkang bapa menika metang kula nggelar kula nggulung sartane kula menggalih. Napa pantes ning atasipun paduka menika piyayi agung, priyagung paduka menika derajating nalindra kok ndadak laku tapa brata ketayalan laku prihatin. Nuwun sewu nggih mbok sampun boten susah nggayuh wahyu lenggah kemawon wonten Dampar Kencana negari Ngastina. Wahyu menika sampun marani dhateng ngersanipun anak Prabu Jaka Pitana mboten susah dipun gayuh. Wahyu menika sampun madosi dumateng angganipun anak Prabu Jaka Pitana jalaran mituratipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ambali sepisan malih tiyang ingkang kasinungan wahyu menika ugi tiyang ingkang wonten ngalam padhang menika gesangipun mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Nggih. Kamangka kula nuwun sewu anak Prabu Jaka Pitana menika derajat ugi mboten ugi sampun mboten kirang, pangkat ugi sampun mboten kirang. Brana picis lho nggih nuwun sewu. Kasugihan bondo negari Ngastina menika seprapat jagat kagunganipun paduka anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Pramila menapa badhe kelampahan menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe nggayuh wujuding wahyu. Mboten susah ketayalan pun ta lenggah teng Dampar Kencana negara Ngastina kemawon. Nek kula mboten percaya, kula mboten pitados wontenipun wujudipun wahyu. Paman Harya inggih. Kula kinten kula kisarujuk sapirembagan galam menapa ingkang sampun paduka jengan dikaturaken paman. Lah nggih ta. Pramila menawi miturutipun ingkang bapa mboten saketayalan gayuh wujuding wahyu nggih anak Prabu Bawa Durna. Wonten dawuh. Miturutipun Bawa Durna kados pundi? Oh, nek kula kok sami kalih sing diaturke Dik Suni niku kula sami. Sami tegesipun kados pundi? Nuwun sewu lho nggih. Mboten kateges kula menika rubuh-rubuh gedhang kalian menapa sing diaturke Adik Patih Arya Sengkuni menika mboten. Ning nuwun sewu ta. Sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu, sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Lah sakniki kula tak takon, wujude wahyu niku napa? Wujude wahyu ingkang digayuh dening para Pandhawa bola-bali ngantos wahyu sing tau digayuh, digayuh melih kalih Pandhawa kalih turase Pandhawa. Oh, wahyu niku napa wonten wujude? Coba kula tak takon. Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Menawi wonten wujudipun tartentu wonten wujudipun wahyu menika mbuh abang, mbuh ijo, mbuh kuning, menika tartentu wonten wujudipun. Menawi wonten bentukipun menika mbuh bunder, mbuh gilik, mbuh cendhek, mbuh dawa, mbuh gedhe, mbuh cilik, menika tartentu ketingal menawi wahyu ingkang dipun gayuh dening para Pandhawa menika mawujud. Nggih. Nanging kula nuwun sewu, nek wahyu menika mboten mawujud, oh menika senes wahyu lho, Ngger, menika senes wahyu, menika senes wahyu. Sok karo mangsane Pandhawa niku mung sok ngayawara. Mung nampa ujaring kaken-kaken. Mung nampa ujaring daplok, ora niti priksa kelawan kanan sing saknyatane. Wong anggone nglakoni tapa brata. Oh, kamangka niku mung wujude demit. Sing nyetrum sing marake mrinding awake Pandhawa niku senes kok wahyu, ning niku mung memedi sing tunggu papan mriku. Nggih. Niku Bapak Durung nggih. Tur kula kok kalih sarujuk kalih sing diaturke Adipati Arya Sengkuni. Wahyu niku sampeyan anak Prabu Jaka Pitana mboten susah-susah gayuh. Kekayalan laku tapa brata. Pun lenggah teng dampar kesana negara Ngastina kemawon, wahyu pun madosi anggaripun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi pancen estu wahyu menika mbetaken kalian jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi wahyu mbetaken kalian panjenengan tartentu ugi sampun ngebel. Lumantar nomor WA utawi sak piturutipun. Jawab badhe wonten job campur sari napa-napa ngoten mungkin wahyu ugi menghubungi panjenengan piyambak nggih. Nggih. Pramila kula piyambak ugi mboten pitados nek sinasa kula menika derajating brahmana. Sinasa kula menika pendhita, sinasa kula menika nujung Ngastina. Kula mboten percados wontenipun wahyu. Merga wong sing kedunungan wahyu niku nggih cocok sami kalih sing diatur Adipati Arya Sengkuni. Wong sing kedunungan wahyu niku wong sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Wonten salah satunggiling negari bandane tumpuk matumpuk-tumpuk derajat pangkat sugih brana picis tumpuk undung wonten negari Ngastina. Padukan Prabu Jaka Pitana mriku sampun mboten susah mbetaken wujudipun wahyu, padukan Prabu Jaka Pitana sampun kewahyan lho nggih. Nggih. Paman Haryo kalian Bapak Durna nggih. Pramila monggo dipun petang, napa kelakon sampeyan kebareget, napa kelakon paduka anak Prabu Jaka Pitana laku prihatin, mongko laku prihatin niku abot. Poso ngebleng 40 dina 40 bengi. Oh, mboten saben titah saged nglakoni kok, Ngger, mboten saben titah saged lulus anggenipun laku tapa brata talak brata. Anggenipun badhe gayuh wujuding kanugrahan menika. Jagat Dewa Bathara, Paman wonten timbalan. Menawi ngaten sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung Kanjeng Hyang. Piye Putu Prabu? Manahipun ingkang putra utawi ingkang wayahpun Duryudana kok mboten sreg menawi kula kedah laku priyatos, menawi kula kedah tapa brata ning atasipun derajat kula mriku Nalendra. Lah kok mung malah arep kewirangan ngatasi Nalendra kuwi wajibe mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Lah kok dadak ketayalan gayuh wahyu kudu tapa brata. Kanjeng Hyang, malah kula mesthekaken dinten sakmenika badhe kula urungaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu kanalendran. Kanjeng Hyang kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kampet. Dosang retnaning bawana ya ki tukang malang ati ya ki tukang kudu kering ya ki tukang ana sing jas. Oh, wilah Ung Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng Putu Prabu. Kaget penggalihipun yang bareng pun yang mejang dagik-dagik kaya ngono ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Ning sira malah taren karo sing jenenge Patih Sengkuni. Duryudana, Duryudana lah. Padha karo nasibmu ki wujude iwak kecemplung wuwu. Wis bener kowe ping duweni gegayuhan wis tinarbuka penggalihmu kepengin gayuh wujuding wahyu kanalindran wis tak mejang. Sira Putu Prabu njaluk dawuh ngono ngersane pun ing ngetal kondhok. Malah wis tak wenehi wejangan sing kaya ngono ora mbok petang, ora mbok gelar, ora mbok gulung. Ora mbok pertimbangke kowe malah njaluk igo pamrayoga saka Patih Sengkuni karo Begawan Durna. Aduh aduh Duryudana, Duryudana. Mesake timen kahananmu, Nggir. Nuwun sewu. Kula kinten langkung mesaken, langkung priatos kawontenanipun ingkang wayah. Menawi kula ngantos derajat kula nalindra tumuli kula laku tapa brata, kula ketayalan, kula ngraosaken rekaos. Kula ngrasake urip rekoso mung merga kepengin gayuh wujude wahyu sing tanpa wujud. Tanpa saged dipun raosaken dening manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Ya wis, ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Ning ngene lho, Nggir. Aku arep nyuwun priksa nang ngersane anak wayah Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Apa nggonmu kepengin murungake lehmu gayuh wahyu ki apa wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Ginanipun menapa kula ketayalan menawi wujuding wahyu utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, mboten saged kula regem, mboten saged kula ginaken, mboten wonten ginanipun sinaosa kula sampun nglampahan gayuh wujuding wahyu kanalindran. Ya wis, ya wis. Wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Lahir batin, lahir batos. Ya wis ora dadi ngopo. Malah ndak rasa yen to pemanggihmu kaya mangkono sira putu Prabu duweni igo sartane duweni patrap sing kaya mangkono solah bawamu kaya ngono. Ndak rasa Begawan Bisma nggone lungguh ning Praja Negara Ngastina wis ora ana gunane meneh. Gunane apa aku lungguh ning kedaton Negara Ngastina? Nek to aturku wae ora digatekake. Aturku sing cacahe sekeranjang koprak iki mau kalah karo ature Patih Sengkuni sing mung seklimah. Nanging sajak njlomprongke ning gawe marem atimu. Ya nggih, ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo Putu Prabu. Ora dadi ngopo-opo niyang njaluk pamit bali ning pertapan Ngetal Kandha. Nanging aku njaluk yen to mengkono bobol boroting kanan aja njaluk tulung karo Begawan Bisma Putu Prabu. Nalindra mbok marwa sing sang katrigumulung katrigumulung pangrompak ing wadya Karatakara Karatakara reka kiri kiri. Oh jagat dewa Bathara paman wonten timbalan kados pundi kawontenanipun malah kados mekaten. Eyang Bisma sajak runtik manahipun sampun kajengipun nggih. Wong kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana nggayuh wujuding wahyu menika ugi mboten wonten ginanipun. Padha karo sami kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika wong legan golek momongan, wong nganggur golek gawean. Nak nggih ngaten to Kakang Durna? Nggih, leser anu leres. Nggih. Leres mboten wonten ginanipun. Wahyu ora mawujud kok arep digayuh. Oh, nuwun sewu nggih, mbok penak bobok kemawon. Nggih. Monggo kula aturi menggalih. Coba tono Nalindra kok kon laku tapa brata niku kados pundi? Anut lakuning Kurawa ngene. Ngeling ana patine Risang Abimanyu. Oh, Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh menapa? Sajak pasemonipun nyuniti palilah wonten ngersanipun ingkang rayi. Yayi kula nuwun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten kesedu nggayuh wujudipun wahyu cakraningrat ingkang sakmangke badhe dipun matedhaken dening Wara Jawata. Nuwun sewu menapa mboten langkung saenipun menawi ana dianeter dumateng katrimanipun putra negari Ngastina. Liripun kados pundi Kakang Prabu? Mangke riyen to. Paduka anak Prabu Jaka, Yayi Prabu Jaka Pitana menika kagungan putra inggih menika pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Parengipun menapa mboten langkung sae menawi dawuh anak kula pun Lesmana Mandra Kumara supados laku priyatos nggayuh wujuding wahyu cakrane ngrat Yayi. Kagyatri sang kapirang urinangkala kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya ki tukang ya ki tukang walang ati. Oh, jagat ya Bathara Kakang Prabu iki sareng kula petang-petang sareng kula gagas. Ngendikanipun Kakang Prabu Surya Putra menika estu nandhes mandhes nancep wonten manahipun ingkang nyerahi. Nggih. Pamandarya wonten timbalan. Menawi kula mboten sarujuk sartane kula mboten purun menawi kula kedah nggayuh wujuding wahyu. Inggih. Monggo kula aturani bali nglarapaken sowanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Sak menika nggih benjang-enjang. Lho. Ya iki sak menika Paman Patih Arya Sengkuni. Oh inggih, nak nan ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan. Ngatos-atos sampun ngantos kados lare alit Paman Patih Arya Sengkuni. Mendalun tata trat silanira ngajamaken astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngantika magawe pranta yen ngantika magawe pranta Jagat pangestu ngara Paman Arya wonten timbalan anak Prabu. Mriku anak kula Lesmana saking pundi? Lah keteka wonten bathukipun wonten wujudipun Mriko napa? Niku senter anak Prabu. Wela jagat dewa Bathara. Saking pundi anak kula paman? Wau kula padosi teng kesatriyan mboten wonten. Sareng kula tin sawah lah kok awayah Mas Lesmana Mandrakumara niku nyuluh kicot. Wela. Ngendikane ajeng dingge pakan welut. Ana kicot kok nggo pakan welut, kudune ning sawah ki ra nyuluh welut. Pramila teng bathuke niku nuwun sewu wonten ponang senter ingkang tasih tumemplek anak Prabu. Monggo kula aturi andangu. Paman Haryo nggih. Nggih. Anak anungane ndita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandhung ring pangucap nang kababaro dadi pakarti. Lesmana anakku bocah bagus. Padha kanthi raja sapratanira, anakku Lesmana Mandrakumara. Nun amit masang kalimantabe tinebih naing laduni dumawaing tawang tawang linepat ing tolak manuk. Nuwun sewu wayah Mas, tolak manu, tolak manu. Rama Rama Prabu Basudewa Duryudana. Rama Prabu Duryudana Ram paduka miji dumateng sawanipun ingkang putra ing Saraja Binangun. Wilujeng sawanipun ingkang putra Ram Rama Prabu. Iya, slamet tekamu Kir. Slamet wilujeng. Kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjung sanepa paduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Pitana Rama Ramana maling. Iya ya anakku Lesmana Mandrakumara tak tampa. Ora liwat pangestri wong tuamu wae tampanana. Ya inokno ninggih. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jejimat paripe ndayanana ing kasantosan. Parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pucahing remi. Pucahing weni. Kula cancang pucahing weni dumawing wijang rumeketing wardaya. Saestu ndadosaken cahya nercahrya daging rah kayiwanan Rama Rama Prabu. Lesmana ya nggih. Sesuk meneh ora sah dadak kowe nyuluh welut. Kowe iki anak ratu kok dadak ketayalan turun sawah. Kajengipun kula rekane pengin merakyat. Ya wis ora dadi ngopo. Rama piye nggih? Damel kaget nimbali sowanipun ingkang putra wonten wigatos menapa Rama? Lesmana wonten timbalin. Iki mau aku nampa dawuh saka yangmu ing Ngetal Kandha. Nggih. Yen to aku kudu gawe wujuding wahyu kanalindran. Nggih. Nanging bareng tak pitung ora pantes ngatasipun Rama iki Nalindra tuku dadak ketayalan. Laku tapa brata laku prihatin. Mongko wong prihatin kuwi angel sartane abot sanggane. Kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Nggih. Kowe tau tuh supayane gayuh wujuding wahyu cakraning rat ya wahyu kanalindran sing bakal tumedhak. Seranane kuwi kudu laku tapa brata ana sakjerone alas. Mbuh nang ngendi papane sing baku kudu bisa nggayuhake wujude wahyu kanalindran kanggo wong atuamu sartane kanggo nerusake turas keprabon negara Ngastina. Besok kalamunta pancen kowe kesinungan wujuding wahyu kanalindran. Mula sowanmu iki tak dawuhi supayane wektu dina iki uga kowe budal nggayuh wujude wahyu cakraning rat. Nggih anakku Lesmana Mandrakumara. Ing kagyat risang kapirangu rinangkal kinampe kaempek. Bung waduh Rama Prabu, jan-jane kula nek kon nglakoni tapa brata niku gelem-gelem moh. Lire piye? Kadang kalane sok akeh semut dadi kula memeng. Kula lungguh sila tumpang. Kok dikruyuk semut niku. Rasane larane ra jamak-jamak. Ora usah wedi, ora usah kuwatir. Mengko sing bakal nderekke kowe ana eyang ming saka 5. Eyang Durna. Oh, putuku Lesmana Mandra Kumara Angger ya. Mengko aku sing bakal nderekke sartane ngetutke kelawan sak laku jantramu nggonmu laku tapa brata gawe wujuding wahyu cakraning rat. Nggih pun. Nek ngaten wekdal sak menika kula nyuwun pamit madal wasilan Kanjeng Rama. Ati-ati aja kaya bocah cilik. Lesmana. Nggih nono. Paman Daryo, Wonten timbalan nggih. Kula kok ora dimangu-mangu kalaran aku lho pun Lesmana Mandra Kumara. Sampun to. Sampun waskuwatos, sampun ngantos sumelang. Mengke kula kalian Kakang Durna kalian para satakura ingkang badhe nderekaken tindakipun wayah Mas Lesmana Mandra Kumara. Oh, Nak Prabu sampun ngantos kuwatos lho, Ngger. Sedaya ingkang sampun linampan dumateng putra paduka pun putu kula Lesmana Mandra Kumara menika ugi sampun dados pepesthening kodrat. Mbok bilih menawi ketrima gesangipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara samangke satemah saged gayuh wujuding wahyu cakraning Ratan Prabu. Bapak Durna iki. Nggih. Kakang Prabu Karna, Wonten timbalan Yayi. Babar pisan kula pasrahaken dumateng paduka. Dumateng keselamatanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Ih, ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan. Boparo kang padha seba jeneng Sanadya Kundrang Kedaton kaya sepurna gandring pananggilan. Yai Nun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun madal pasilan Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma. Purna gatining pananggilan. Arsa sang nata Kundrang Kedaton saking dampar ksara kinapit gambaran gading kadheraken sang janing peromban jedi manggung tanggung saka paloro loro. Ingkang samya ngambil upacaring prabot. Kawisa saking Mandra tindaknya sang Sri Naranata lamun katon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane. Santi Mulya, Santi